bocah ya iki. Nggih. Wah, le sopan. Aja mundhuk ngono, brangkang, Nduk. Dadi. Nggih. Nggih. Pun mungel teng dereng dites riyin. Nah, nggih. Cik. Cik, dereng pengalaman nyekel mic nggih. Nggih, dereng. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih sugeng dalu Cahayu. Alah. Asmane sapa? Nami kula Sekar Kirana. Non? Sekar Kirana. Sekar Kirana. Nggih. Kelas pinten? Kula kelas 6 badhe teng SMP. Oh, badhe SMP. Nggih. Nun sewu SMP kaya rekake ngangge kotang barangi nyapo. Niki namine Kamisol. Oh, Kamisol. Nggih. Oh, benten nggih, Mbak nggih. Nggih. Alah, Mbak ya dumisol. Ayo ngono kuwi. Elak. Sekar Kirana nggih. Nggih. Daleme pundi? Daleme Kabupaten Kediri. Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Oh, Kalipang, Nggih. Grogol. Nggih. Bapake seniman? Mboten. Ibuke sinden? Mboten. Lah apa? Sadian sekul sambel tumpang. Ditumpangne neng ndi? Tengpi? Piring kalau sambal tumpang. Ayo. Teng godhong pisang ini kula. Oh iya, teng Nggih. pincuk nih kok. Ha? Nggih. Oh iya, nggih. Terus mbae aja-aja sing seniman. Mboten. Mbae dalang? Mboten. Lah, pengrawit yoga? Mboten. Lah apa? Copet? Apa? Mboten. Napa? Apa? Pacul sawah niku lho. Oh, tani. Nggih, petani. Oh, pacul. Mbah Pacul. Lah iya. Nggih. Kok pengen nyinden niku pengen piye? Cita-citane arep dadi apa? Niku cita-citane kula niku pengen jadi sinden. Jadine kula pengen sinden. Sebabe apa kok duwe cita-cita pengen dadi sinden? Pengen nguri-nguri budaya. Kuwi tok. Nggih. Ora butuh dhuwit. Nggih. Nggih piye? Nggih. Sing cetha nggih napa mboten? Nggih. Nggih, Nggih. nguri-nguri budaya karo ngrembakake seni tradisi ngene ya. Ayo aja gagas dhuwit oleh dhisik. Goleka jeneng nduk yen wis entuk jeneng jenang ki mara dhewe kuwi Lah tenan. nggih. Ha iya ngono kuwi. Arep nembang apa Cahayu Sekar? Kula badhe nembang bawa dadi ati mengke dilanjutne kelinci ucul. Sik to, bawa Bawane dadi ati mengke dilanjutne kelinci ucul. sing piye bawa dadi ati iki? Gegarane. Oh nggih, niku lagi ngerti lek kuwi bawa dadi ati nduk ora nggih. Nggih, coba kaya apa gegarane wong akeh. Ndere ajar nggih. Hah? Ndere ajar. Padha ajar golek dhuwit. Sekar Kirana ya, kendele mentale wis entuk. Ayo nggih. Cilikane sinden kesi ya ngene iki lho biyen ya modele kaya. Ayo. Nggih. Ya. Gegarane wong agremi. Tepuk tangan. Sekar Kirana jas. Terus nduk. Tutup penutup rupa. Among ati pawi. Ngene nduk, dadi sampean lek mirsani Lumantar TV kata. Iki pamane mic nduk Sekar iki. Dadi posisi jangan di sini, lek neng kene nutupi tutuk agak ke bawah. Oh, Nah, nggih. ning ki adepe tetep neng tutuk, nek rada medun men tutuke jenengan teng mriku ketinggal. Ngene, Ah, ngoten bener. Nggih. Ngene, lek sik sak sampean iki ngene iki. Ngenten, Lha Mbak Lucy nyekele. Mbak Lucy nyekele wis ngene ndek iki. Wis kewer-kewer ngono kuwi. Ngenten nggih. Nggih, betul 100. Heeh, ngono kuwi. Kok nyekel weteng luwe to, Nduk?
Mboten Mboten. niki ngene. Oh iya. Ngenten lho, ngenten. Iya, bener ya. Heeh, tak kira jari arep ucul ya. Nganu, kami sole ben gak melorot. Oh iya, melorot rene sing gumondo-nduk ayo. Ah iya, ora apa-apa. Terus Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. kok rekake kok ya duwe gelungan cilik semono. Nggih. Niku pesen apa? Mboten niki kula tumbas ki Mbak. Oh, tumbas piyambak. Nggih. Angge dhuwit jenengan piyambak. Mboten. Nganu duwite mama. Oh, Mengke mama. dijoli. Oh iya, mamah sadean sego tumpang. Ayo. Nggih, apik nduk kaya nek antene barang. Ayo, jos. Nah, nggih. Niki sunduk mentul. Oh iya, Ding, aku kleru terus to, Nduk. Peh. Suduk mentul. Ayo. Iya. Aku kleru terus, Nduk. Terus, Nduk. Yen angel lengkung Nano. Ayo. tan kenoti numbes arto Luar biasa. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk anak kita Sekar. Nggih. Ora ngira. ngapunten nggih suarane kula serik. Suarane kula serik. Serik apa? Serik cara nggenku anyel Nduk. Serik. Serik piye maksudnya? Serak-serak. Oh, serak. Nggih. Oh, ora apa-apa pancen sik bocah ngono. Lek ngombe es disudo, Nduk. Ya. Mboten kula mboten minum es. Lah apa? Susu. Oh, susu. Susu, Iya, nggih. susu. Susuwe ning motor apik lho, Nduk. Aja karo cah cilik. Oh iya, Ding, aja. Ya, Dril. Ya, Nduk, kelinci ucule coba kaya apa? Nggih, Sekar. Sapa mau? Kirana. Sekar Kirana. Kirana. Nggih. Yuk, mangga. Ngopengi Awas. Dangdutne Nduk, njajal. Sing kendel le polah, Nduk. Oh, Sekar Kirana. Jogete luwes kok.
biasa. Wis kendel, suarane apik, njogete ya becik. Sampeyan niku dijob kalih panitia kalih Pak Wo napa? Mboten, kula tasik dititip-titipne. Kayak kaya pedah ae dititipne, masyaallah. Dadi niki sing amplopi sinten mboten jelas. Mboten ngarepne amplop. Lah terus? Kula tasik cari nama. Oh, lha wis duwe jeneng Sekar Kirana ngono kok. Amplop mboten purun. Purun lak dikasih, nggih. Sik aja mencela-mencele to, Nduk. Mau jare amplop emoh, bareng saiki tak takoni kedua kok malah purun lek dikasih. Dikasih gak apa-apa. Gak apa-apa. Amplop karo isine milih ndi? Isine. Oh, wis ngerti dhuwit bae iki ya. Gandeng ora didhawuhi panitia engko lak mesake lek mbokmu nganti lambene nyuwongot kan cilaka engko. Ngene dalang kondang sing nanggam ngono butak mosok. Lah kae bos tambang kae. Pak D kuwi. Matur suwun nggih, Pak. Pak D nggih, Pak Desis ngono. Matur nuwun Pak Desis. Matur suwun Pak Desis. Budi nyamini. Mugi-mugi rezekine lancar. Panjang umur, sehat selalu. Alah, bareng dikek dhuwit le ndongakne pinter. Matur suwun nggih, Pak. Semoga lancar rezekine kathah. Alah, pengen entuk akeh. Ono nduk ning prapatan guna akeh. Iku ngamen namine. Oh ngamen ya. Oh iya sorry. Iki jane tak cepakne ning sampean bae wis entuk. Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa pripun? Mboten dikasih ya mboten napa-napa. Mboten nuwun sewu. Pemasukanipun angsal pinten niku? Napa nih? Niku lho, angsal pinten sing abang-abang. 200 niki cukup dibuat 1 minggu. Carane piye? Dibagi-bagi. Oh nggih. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Nuwun, Pak. Matur suwun, mugi-mugi rezekine lancar. Monggo bapak-bapak sing pengin rezekine lancar mriki 100.000. Ayo penak to. 100 iso dadi akeh lho iki. Ayo nggih. Lek Pak Dalang maringi ngono ya kok dongakne. Nggih, no. Nah ngene, jane arep tak kei 200, 100 e ya. Mboten napa-napa seiklase. Seiklase. Yo. Kaya disampluk raiku. Mergo ya Pak Dalang ya nang kene ya mbuh hitungane ora jelas. Ngerti ora panitianu disebut Dalang dan bintang tamu anggaran 62, ngerti ora? Nggih. Ngoten niku. Nya 100 sik ya, nggih pancingan iki. Nggih mboten napa-napa. Ya, nggih. Nggih matur suwun. Nggih apa to Nduk lek anu duwite? Badhe tumbas alat sekolah. Alat sekolah. Nggih, ya syukur apik kuwi. Aja dikene mboke lho ya. Mboten. Tenan lho ditabung. Kula tabung. Ditabung tenan. Nyo. Jan. Alat sekolah apa kira-kira? Nyo Nduk. Kula badhe tumbas sepatu. Nggih matur suwun nggih Pak Dalang, mugi-mugi jope kathah. Amin ya rabbal alamin. Sak lempoe. Kathah kula diajak nggih. Yo tak jak anggere 100.000 gelem ya. Nggih. Nganti gara-gara apa limbukan tok? Napa nggih? Biasane piye? Nganti jam 1:30 apa nganti jam 2:30? Piye? Tergantung anggaran apa piye? Kula tangklet Bapak riyen nggih. Oh, bapake nang ndi to? Niku. Oh, nggih. Oh, gara-gara. Oh, jane arep limbukan tok, gandeng pemasukane lumayan. Boten. Gara-gara ya we matur nuwun. Gentenan ya, Nduk ya. Wih diparingi apa kuwi? Oh. Oh, cepot. Oh iya. Kuwi apa ta jenenge, Nduk? Nduk. Dincepne ning ndas ngono. Oh iya. Oh iya, awaten nuwun. Nah, iya lak iki ya. Jane cah cilik-cilik lek Kediri wis pancen wiwit saka almarhumah Mega kae ngantu Niken Lintang Kairo. Ha iya. Iki Sekar Kirana. Lah saiki lho sing kaya jemblem iki lho sapa to iki? Ha iya. Coba saiki anu Mas, Arum Bali Mas. Iki iso ora joget cara Bali sithik ayo. Iki viral ketoke ning TikTok cah iki. Ayo nggih. Coba diaturake Arum Bali. Yuk. Tanpa
nandingi cara Bali kleru. Kudune mentok-mentok iki mau. Kok mentok-mentok to Pak? Lah bokongmu megal-megal ngono kuwi. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Pripun kabare sehat? Sehat ya sehat. Heeh. Sehat lahir batin, Nduk. Lek ra sehat ya ora tekan Gunung Botak to, Nduk, ora. Nggih no. Nggih, jenengan ya sehat. Nggih, sehat kula. Nggih. Asmane sinten? Kimora. Sapa? Kimora. Kimora. Kim ki dhuwit ora wis ngarani. Dadi ora butuh dhuwit sampean kok bar iki. Nggih butuh kula. Wah iya, tunggale ya iya. Kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD. Nggih. Lah ora munggah ping pira, Nduk? Lah kula munggah kelas 4. 4 iki ya. Nggih. Lho kok wis semono mblegendong ngono kelas 4. Ya nggih kula. Nggih. Nggih kuwi gembrot. Iya, Nggih kula turutane Niken Salindri niki. turutan iki apa? Turunan nggih. Oh, turunan generasine ya. Nggih. Ah iya, mape. Daleme ngendi? Daleme niku Kediri, Gringging niku lho sing niku nggih. Oh iya niku. Oh bener. Oh, sandinge sampah kuning e to? Oh ngerti aku. Oh. Kok sanding sampah to, Pak? Mosok ngen ora nek tempat sampahe, ora. Enek ora? Enten. Lah iya bener ae. Gringging karo pasar ngendine pasar? Nggih, pasar Gringging. Oh uripmu ning pasar kono ya, Nduk? Boten. Lah iya karo pasar ngendine ngetan ngulon ngalor ngidul. Kula teng pojok Mbulusari. Pojok Mbulusari. Nggih. Heeh. Wis Nduk suwi-suwi aku malah bingung dhewe, Nduk. Lah iya nggih kula nggih bingung iki. Ape, jenengan wis kondang lho sok nderek Pak Kangko bareng to? Nggih. Oh iya karo Pak Cahyo lagi pisan iki apa wis tau mbiyen? Nggih, tahu teng Bulusari. Oh mbiyen kae. Nggih. Oh iya lali. Pas kelas 2. Sopo? Loh, kelas 2 kok sopo to Pak? Sopo? Iya. Oh. Berarti ya udah karo 2 tahun yang lalu ya, Nduk ya. Nggih. Oh iya, iya. Ngene anu ngene Pak Wo kae to? Nggih, Oh, Pak iya. Purwo niku. Pak Purwo. Iya. Sampeyan arep nembang apa arep ngopo iki? Nggih, kula nate nembang nggih. Nggih, badhe nembang nggih. Badhe nembang. Nggih. Kula badhe nembang kutut manggung mawon. Sing klasik sik kuwi engko nggih gara-gara. Sampeyan nang gara-gara ora? Nggih, nganti gara-gara. Liyane kutut manggung apa? Lek yahene iki kutute sik kademen. Ayo. Nggih, kula nderek ajar Bukesi Pangkur Semarangan mawon. Bu Kesi sing ndi jajal? Niki Bukesi yang cantik niki. Oh iya, kok ya roh ae. Nggih. Sapa favoritmu sapa? Sinden idolamu sapa? Nggih Bukesi niki. Oh, penek Bu Kesi Satu. terus Bu Kesi ora. Nggih Bukesi no. Heeh, Bu Kesi iki bojone sapa? Bojone Pak Dalang. Oh, Pak Dalang. Oh iya. Nggih. Pak Dalang omahe endi? Pak Dalang. Muni ora digowo ngono. Ayo awas. Ayo. Ya coba pengen ngerti aku Pangkur Semarangan. Ayo ning kok Bu Kesi. Nyun pangestu sik karo Bu Kesi. Ayo izin sik. Bu, kula nderek ajar nggih. Iya, Nduk, putuku Cahayu Cimora. Kula namine Kimora nggih, boten Cimora. Sing bener iki Cimori. Bu Kesi yo ngawut ae ora. Iya, Nduk, Kimora. Nggih, nadane sak pinten? Ya kok sik to, Nduk. Sik Bukesi areke takon karo sampean. Nggih. Kok sampean jenenge kok Cimora kaya Kimora. Kimora gan kaya jeneng Jepang to, Nduk. Nggih. Apa nek keturunan Jepang sampean? Nggih no. Oh. Bu Kesi ora ngerti to. Dalam. Asline dudu Jepang, ning pancen blasteran. Dadi mboke iki Ambon, bapake kebok, anak-anak kluthuk iki lho. Alah iya ya Kimora. Nggih. Iya, Nduk. Tak pangestoni coba nembang Pangkur Semarangan sok jeneng bisa mumbul dhuwur kondang sak donya. Amin. Amin. Ayo, apa? Mingkar mingkuring kara
biasa lah iki, bocah iki elak tenan. Wajahe wis keibuan modele ayo. Ayo, ayo. Deh. Nih, ya. Karono karenan mardi Sing mak nggih ngene iki jempol apa tangan sing ndok diri sini. Niki. Tak kira jempol ora. Kok iso padha modele ora. Dadak ngene-ngene gen ngopo? Mardi dadak ngene iki nyapa? Nggih mboten napa-napa kula nggih gayane niku. Wah iya, gayane ngono. Bener. Heeh. Sidene Pak Cahyo ya enek sing gayane nginang ngene ya enek ngono, heeh. Mardi terus piye, Nduk? Siwi Apik. Ki lek nggen nada iki kuat, langsung we 200.000. nggih 1 juta mawon mboten napa-napa. Iki jane sinden apa kotak amal? Oh nggih no kula kotak amal niki. Wah iya wis. Kotak amal kula niki. Oh weteng, ayo. Ayo. Awas. Alon-alon dulu. Pisan wong petuk, sesuk bengi pre ora sampean? Napa? Besok malam pre ora? Kalih kakake sampeyan. Besok bengi, malam Minggu. Napa? Malam Minggu mburi. Malam Minggu ngguri. Heeh, ning ndi? Tanggapan ora? Mboten? Mboten. Tenan yakin? Nggih. Ya wis ning omah aku yo pre yo, Nduk. Nggih, kula mangke tak njaluk nomor telpone Bu Kesi. Wah iya, Engko Vikolan ya karo Bu Kesi ya. Ngono kuwi. Engko karo Bu Kesi ben di SMS. Apik tenan iki, Nduk. Wah, jan wis luar biasa. Terus Nduk, ngene iki. Iki iso ora cengkoke Bu Kesi njajal? Ayo. Nggih, kula coba nggih. Ning jari aja dicicing-cicing ning ngono to. Ayo. Nggih, kula melorot niki. Melorot. Ayo. Nggih, kula tak nembak. Iya. Lah, sik upamane dicontoni Bu Kesi terus sampe nerokne gelem ora? Nggih. 300 lek gelem, lek iso. Oke, siap. Aku suwi wedi to nduk karo awakmu. Suwi-suwi kaya Susana kecil ayo. Nggih, contohno. Bu Kesi contone Bu Kesi ngene iki, yo. Iya. Dimirengke, Nduk ya. Kula kalih lenggah. Ora apa-apa ngadeg ora apa-apa, Nduk, Cahayu. Aja lungguh, Mboten Nduk. sopan le. Wah, ngerti lho, sopan santun. Masya Allah pintere. Yo, lek pengen sopan aja lungguh, nglemah. Ayo. Ayo. Wes Nduk iki kena nggih bunci golek duit. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane derep, Nduk, tenan. Nggih. Wis paham apa urung? Nggih, bareng sampean. Wah, bareng. Bareng berarti yo 150 eding ayo. Lah kula niki piye uangnya? Ayo. Sing kaya Bu Kesi iki mau diterokke sing anu oktave nadane diunggahke 2 wilah ngono ya. Coba. Madhep rono. Lah kula mboten niku lho Pisan kas ya dimirenge. Sampean mesti iso, mergo sing tahap pertama mau wis iso. Garek medune sithik ngono ya, Nduk. Engko mesti iso. Pisan kas tak contoni ya. Semak sik.
Bablasan to. Nggih. Oh, dikit-dikit. Ya, coba. Nah, coba. Matur suwun nggih Bu Kesi. Iya, sok bablaske kuwi ya disinaoni ning omah cengkoke kuwi. Kula rungokne nggih. Ya, engko lek kondang laris aja lali karo Bu Kesi ya, Nduk. Iya, nggih. Biasane lek aku ki duwe anak atau duwe murid lek kondang terus lali karo Bu Kesi. Arek kuwi. Iya. Kok nyawang aku nyapa? Nggih, sampeyan ganteng kok. Nduk. Cimora. Nggih. Kimora. Sampeyan kok wis ngerti Pak Cahya lek ganteng. Engko lek Pak Cahya mbok lem-lem ganteng tekan omah udo lho, Nduk, tenan lho. Mosok njajal ndelok. Sampeyan ya presa lek Pak Cahya ki ganteng, lek Pak Cahya ora ganteng Bu Kesi ya ora gandrung lho, Nduk. Sampeyan yo gingsul untune sing sebelah kene. Nggih, loro-lorone Pak. Loro. Apik. Sindenku ya nek gingsulne kabeh sak untu kabeh. Ayo nggih. Terus Nduk, bacotne ndak. Eman-eman. Sinup kula serak iki nyapa. Cuh. Nggih, baleni nggih. Nggih. Sinup karta mereh kratarta Wes. Iso uling ngono ya modele. nggih no. Iya, nggih. Pakartining ngilmu Jan kelas 4 SD wis kaya ngono. Anake Pak Cahyo kelas 4 ya nyolongi dhuwit ae. Lah ya Nduk. Terus Nduk. kang tumrap ning tanah Jawa. Ngene ora isin ya Nduk ya. Nggih Mas niku kok iso. Nggih, niki kula belajare niki teng YouTube kula ngrungokne Bu Nesi. Bu Nesi. Kula ganti kula sing salah. Oh iya. Bu Kesi niki sing jek nom-nom kae sing gawe klambi pink. Terus langgame Mas niku. Lho bokongmu aja kodhep ning rono ngene penonton ngono iki. Oh iya, aja dipleroki to. Oh iya. Klambine apa pas kuwi? Pink. Lah pas kuwi duweni yo pink tok kuwi. Iya. Iya terus. Agama geming Agama geming hati Luar biasa. Kimora elo. Niki langgame niku lewung mawon.
Oleh wong. Nggih. Oh iya ne dijogeti lho ya. Nggih, kula jogeti. Ah, Tenang nggih Pak Dalang. Engko tapi lak kula jogete suweser disangoni nggih. Oh beres. Ayo aja kuwatir. Ayo. Woe sing seser ya gulung-gulung tekan nggen suketan kono lho ya. Nggih. Ayo ta, Mas Bontot dipinangkani adikmu Mas iki. Iya. Iya terah kurungan ayo. Ayo. Lewong oleh sapa iki? Kimura. Ya, yuk. Sampun diparingi arta. Kowe engko rono goleki asmane Ibu Nyamiati, Ibu Demo. Genah disangone luwih akeh. Ayo. Oh nggih. Lah kuwi lho. Matur suwun nggih, Bu. Gausarene Bu, tak parani mawon. Nah iya. Matur suwun. Mugi-mugi rezekine lancar. Sehat. Selalu nggih. Nggih, mugi-mugi niku apa niku? Kula nggih matur nuwun nggih. Nggih, mugi-mugi Mbah Dua niku sehat. Aja Mbah Duane ku. Mbah napa? Bude Nyamiati. Animati. Nyamiati. Nyamiati. Nggih, dipun paringi sehat. Dipun paringi sehat. Kalian Bapak Panitia. Kalian Bapak Panitia. Ya, ngono. Kalau tambah neh pancing langsung. Oh, matur nuwun. Napa niki? Gubuk Asmara? Nggih. Waduh, udah nggih kaya wis paham ya, Dek. Niki dikeki 100 niki. Terus? Niki nyuwun lagu Gubuk Asmara. Yo diaturi engko ngono. Ya tambahinya. Ditambahi. Aku janji. Oh, nggih matur. Wow. Nggih, lucu men to. Kowe tak oprok ngono, dalang lucu-lucu ora. Nggih lucu kaya katae sampeyan. Dhuwit yo ngene sampeyan. iki ora. Nggih, mugi-mugi lancar, sehat selalu. Amin yo. Amin ya Rabbal Alamin ora. Mugi-mugi jope wakeh, kula aja lali ditanggap nggih. Pancen kudu ngono, Nduk. Ayo. Nggih matur suwun. Niki sida dikeki napa mboten? Nya, 200 to janjiku mau. Nggih. Ayo, iki nya. Iki pira? 100. Wis ngerti ta? Iki pira? 100. 100 karo 100? 200. Ya, 200. Loh, niku mek gambare tok Pak Dalang. Ngerti dhuwitnya. Ah, nggih, Mat. Ah iya, Nggih, kula diguyoni napa tenanan iki? Iya, tenanan koyo iki. Oh, nggih matur suwun Pak Nggih, Dalang. sami-sami. Ya wis lumayan. Aja dikekne karo mbokmu lho ya. Enggak, nggih isen. Nganti. Iya, nggih. Ah, Nganti apa, Nduk, engko, Nduk? Tancep kayon. Hah?
Goro-goro. Oh iya nggih ya, matur nuwun. Wah, generasi Kediri memang sangat luar biasa. Ayo Billy Suci ya. Yo saiki ngaturake bintange ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ayo. Cilikane Mbak Lucy ya kaya Kimora kuwi mau. Ayo. Heeh. Ning Mbak Lucy saurunge dadi sinden iki mbiyen penyanyi dhisik. Ayo. Dadi ngangge rok sepan ke dhuwur ngono ya. Ya. Jumeneng Mbak Lucy. Nune none yuk. Lagi tutup pengendangmu biasane kae kok. Nggih. Lek dek wau sing ngadeg Kimora, saiki kimono. Malah klambi ora nggih. Donya iki ya cepet men mutere wae. Kok iso? Kados kaya dek wingi awake dhewe sik Joko ambek sik perawan lho kok ya wis nggo putu sak. Iya. Iki sak niki sapa niki? Kimora ini perpaduan antara almarhum Mega kalih Niken Salindri. Oh, teng mriki wau kat mau janggrene tak buan lili pacak golo persis cilikane Niken. Wis kaya krungu apa wis otomatis dhek njoget dhewe ya. Nggih. Tapi postur tubuhnya seperti jadi persatuan antara napa niku Mega karo Niken dadi siji. Lek sing pojok niki kaya lintang Kairo. Iki ya. Cilikane ya loyat cilik ngoten niku. Luar biasa semangat. Jadi niki setiap malam niku ngetone dalang-dalang Pau dalu nyumbang ning gone Mas Rudi Gareng ya, Nduk. Mantos goro-goro. Wah, sing semangat ya Cahayu. Masya Allah. Cah loro lho jan kaya angka 10 ayo. Tenan. Siji. Jan luar biasa. Kimura lho, masalah. Kok kene ora ana irunge to Kimura iki. Loh, niki kan si alit ora apa-apa to besok lek gedhi lak ya perawatan. Wah, biyen cilikane Silvi kaya padha irenge ngene iki sakniki nggih mulus. Kok terus guyu lho. Sapa? Loh, Silvi Kumalasari. Niken niku nggih ngoten sakniki nggih pun mulus. Bareng iso dandan. Iso dandan lho sakniki Silvi wis kaya Korea. Padha niki riyen nggih jogete ngoten niku tapi luar biasa lho. Niki suaranya memang kota Kediri niku terkenal napa sinden cilik dan luar biasa. Dadi lek bingung golek sinden nang Kediri ngono ngen papringan diogrok-ogrok mak brudul sinden ya. Saka akeh. Turun temurun lahir sinden cilik dari generasi ke generasi. Saya yen jenengan mirsani kondisi wonten ing Gunung Buthak. Nggih. Lho, tiap tahun wayangan sing rawuh sak lapangan nggih penuh. Mongko ademe kaya ngene isih kersa mirsani wayang. Masalah kula nggih nggumunake piyae mriki, piyayine grapyak semanak napa melih. Kula kaget melih wis ra iso mingkem sowan ning daleme Pak Sis. Oh, Pak Sis Wantara. Masalah trek kok semono bane. Wakeh ya. Mau tak demoki siji-siji. Sampai aku yang batin ngene Pak Sis sajake Pak Jerone ora digawe sampai hulu ora dicuci kaya tak gawa-gawa mulih aku ngono. Turah semono mbane aku ngono. Mboten kersane dukun pijet Pak Sis. Bu enggo yo. Masyaallah. Kuwi sponsor utama. Dadi Kang Sis Wantara karo Budi Nyamiati iki pancen ya sponsore. Sing menentukan dalang barang sapa ki yo Kyai loro kuwi. Matur sembah nuwun. Niki bersih desa nggih. Bersih dusun nggih. Bersih dusun. Luar biasa. Bersih dusune kaya ngene lho, Mas. Lah iya to, hebat lho. Kamangka dusun iki mek pirang RT lho. Lah iya. Kok iso nanggap Ki Cahyo Haji, Ki Cahyo Kuntadi. Mergo dosen. Mergo Kang Sis kenal karo aku. Ora kenal yo embuh ae ya to. Tapi sing ngerti ta watake Kang Sis? Lah ngene Kange dhewe masuk larang ngono. Langsung ngono kuwi dhek.
Kowe bar haji to, haji kudune mikir akhirat to, ora mikir dhuwit to. Semene ae, siap aku ya ngono kuwi. Jane jenengan enten jawabane. Pripun? Jane nggih mboten napa-napa, kula nggih niate sedekah Pak Sis. Tapi sarene nggih jenengan luwih sugih nggih tetep kula tampi jenengan tambahi. Ngono ya. Nggih, ini cukup matur nuwun, tetep menghargai, mengapresiasi kepada seniman. Nggih, luar biasa. Nggih Pak Kasune wae sik muda, sik bagus kaya ngono, pinter, guru. Sing sambutan wau. Dosen, Masyaallah. Pak Munahar asmane. Nggih, piyayine ketawis berwibawa. Lagi ngerokok nih kalau. Nggih, ngertos kula ningali teng YouTube lek sambutan masyaallah jan masalah kaya anu Pak Rektor. Nggih. Terus ngudut. Nggih, ngudut. Monggo piyai agamis niku le ngaji markotop. Masyaallah. Pak kami tuwa. Mula ngerti sinden ngadeg joget adol bokong mau. Panjenengan langsung ngene astagfirullahaladzim. Ning terus dibuka sithik-sithik. Ngoten niku nggih. Nggih. Dongane pripun Mbak Lucy? Dongane mugi-mugi masyarakat dusun Gunung Botak. Gunung Botak tansah diparingi keselamatan, dipun paringi panjang yuswa, katentreman kalipaken ing rejeki ingkang kuatah barokah. Amin. Dusune dipun tebehaken saking segala sengkala ingkang dumugi ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kabeh rezekine kuatah. Amin. Alhamdulillah nggih matur sembah nuwun kanca-kanca panitia Pak Sis sekalian Ibu, Pak Kasun, kanca-kanca perangkat. Alhamdulillah nggih. Dados perangkat niku sulit saat sekarang niku Mas. Kok iso? Lah nggih to, engko lek salah sithik tipaido viral. Nggih to. Napa melih ngeten-ngeten iki mesti akeh tomboke ngelune nggih ta Pak Wo? Urung-urung lek dum-duman BLT sik dipaido Pak RT. Pak RT pundi Pak RT? Semangat Pak RT nggih. Nggih. Terus seragam kabeh wau minggah panggung. Seragam kabeh. Sarunge ya padha putih kabeh. Oh, kaya ngono kuwi. Nggih. Lambang kesucian untuk mengabdi kepada warga masyarakat wonten ing Gunung Botak mriki. Nggih. Wau wonten wekasan Pak Ses kali Ibu. Nyuwun lagune Denok Aja Lali. Wah. Napa biasane duet to? Napa? Napa biasane duet ten panggung? Yo nyuwun prisa. Nggih. Oh nggih. Nyuwun pangapunten Pak Ses. Sing dikersakne duet Denok sinten wau? Bapak kali Ibu napa Pak kami tuwa napa? Pak ngene. Aku kelingan. Nggih. Dadi sindene kok nembang, pamane sama nembang. Nggih. Engko Yu Nyamiati sing nyawer. Oh ngaten. Ayo, Oh nggih. siap. Nggih. Tapi wau kula pun disiapne kanca duet tok. Sinten Pak RT napa Pak kami tuwa? Oh, lintang asmara saged. Oh, nggih, monggo-monggo Bapak Sis. Oh, lek kuwi karo Monggo, monggo. anu Kang Sis kuwi. Oh, nggih. Nggih karo Bude, ngriki pisan Bude. Bude, monggo Nyamiati katuran jumeneng. iki. Ayo, nggih. Sepote cah. Yo, coba kaya apa? Dedek. Ya kuwi Mbak Lucy, kakangku karo Mbak Yuku neng kene iki ya kuwi. Estu piyai iki lek piyai sabar, rezekine nggih kuatah, aurane pun ketawis. Heeh to. Cemlorot. Cemplorot. Sing diasta ya wis celorot. Pasangan ideal ya. Wilujeng dalu Pak Sis. Sugeng dalu Mbak Lucy. Oh nggih. Masyaallah. Kados pundi mirsani penonton sak menten kathahe Pak Sis. Alhamdulillah matur suwun penonton sedanten. Alhamdulillah sukses nggih pagelaran dalu niki nggih.
Amin, sukses danten. Matur suwun Dimas. Nggih Kang Mas, sami-sami Kang Mas. Mugi-mugi PT Tiara tansah sukses, budi nyamiati nggih sehat walafiat. Amin, ya rabbal alamin. Raden mriki to Ibu, monggo. Masalah. Mbak Lucy, Nggih. dadi Kang Sis karo Budi Nyami iki bose cah loro iki lho. Winong karo Birgita nggih. Cocok cah loro iki mangkat tanpa kanca-kanca karo aku. Oh alah niki wau nggih bintang tamu sami. Nggih, pas campur sarian ning dalem kono. Awal sura kae. Masya Allah, luar biasa sehat selalu nggih Ibu nggih. Mboten ngersakne tukang umbah-umbah to Bu. Aku kur melek pajerane jejer 5 nang ngarep. Wah iya. Mon aku sitok 10 tahun ra ganti-ganti. Ning Kang Sis paring dawuh. Ya, napa? Iki anu Di, iki mung titipane saka Gusti, ora nggih aku. Iki tetep ana sing berhak untuk menerima rezeki dari Tuhan lewat saya. Mila angger enten acara ngeten iki santunan, klebu wayangan sing nyukupi ya piyayi loro kuwi. Ngono kuwi kudu dicontoh nggih. Heeh. Sae niku jenengan nggih nyontoh Piyayi Pak Sis nggih. Nyontoh kula nggih. Dadi lek Enten kanca-kanca kathah ngoten ya. Ayo do mangan-mangan yo bayar dhewe-dhewe. Ngoten niku. Niki Tembangin apa mau? Napa riyen Bapak? Denok napa Lintang Asmara? Oh, pengenane buke denok. Buke kok wedi nok ngasta mik to, Bu. Monggo cek kula sandi. Oh, Ibu namung nyempeng mawon, pun. Ah, mengke kalih kula nggih. Siap, nggih. Napa riyen? Lintang Asmara no Kang Sis kan wis arep duet Kang Sis. Ayo. Oh, Lintang siap, Asmara engko Lintang yen Asmara. denok bareng-bareng. Weh, siap. Monggo diaturaken Lintang Asmara Kang Sis dan juga Mbak Lucy Brahman PT Tiara. Yo. Goyang, Bu. Asik. Janji sebenarnya
Nusantara luar biasa, sangat berbudaya. Ketawise piyayine Mendel tapi suwantene nggih melengking. Piyayi budaya Pak En niku nggih seniman hebat riyen Suwardi. Nggih ta? Nggih. Tapi Ibu ya malu. Nggih. Di iki ngene, permintaane Mbak Ayumu. Nggih. Tembange apa mau? Denok, engko kabeh kon joget. Oh nggih, siap. Yo Mbak Ayumu yang dhuwur, aku tak mudhun. Oh iya siap. Tuh ngono ae to. Nggih. Ning kula pilih niki Kang nggih lek Bu Kesi kalih Bu Lian nika mboten khusus klasik niku. Nggih. Nyapa karo Mbak Yuni ya ora apa-apa to. Nggih, mboten napa-napa sekali niki. Heeh, karo Mbak Yuni. Ya dia. Lho, Pak J. Mau ngono dia karo Mbak Ayune. Nggih. Yo selain Mbak Lia, yo mungkin saka Mbak Winong, Mbak Bir, Mbak Dian, Mbak sapa kuwi? Mbak Kesi. Ayo terus Mbak Tuti. Ayo apa? Lagune Denok. Ayo kanggo genduk Tiara. Muga-muga menjadi generasi yang hebat. Ayo berdiri. Yo. Diaturake coba kaya apa? Yo, Mas Bontot. Diaturake. Denok. Yo. Dados. Matur nuwun dumateng Budhe Nyamiati katresnanipun dumateng kadang-kadang Waranggono nggih. Matur nuwun ugi dumateng Mbak Lucy, ayo karo kanca-kanca sedaya kemawon lan ugi anakku cah loro, ayo. Syukur yen kuat nganti goro-goro, ayo Sekar karo Kimono, ayo. Ya mbacutne gelar crita iki nganti jumenengan parikesit.